Hup. Malah kaya Oke, masih bersama New Kampret. Ana penggembirane. Heeh. Ana pelawake ya kuwi Cak Yuda saiki ditanjake. Ya. Slendro Mas coba diserampatke men seger. Ya. Cak Yuda CS, monggo pinarak wonten pepanggungan mriki Cak. Dados. On keriyen. Wilujeng dalu Mas Cahyo. Wilujeng dalu Cak Yuda. Nggih. Alhamdulillah wa syukurillah dalu punika saged panggih wonten ing UNESA Surabaya, hebat luar biasa. Nggih, mapan wonten ing halaman rektorat menika Cak Yuda. Wonten pantun spesial kagem UNESA. Ah, kados pundi? Buah markisa, buahnya duku, buah semangka enak rasanya. Dirgahayu UNESA yang ke-61, semoga jaya sepanjang masa. Amin ya rabbal alamin. Luar biasa. Dalu punika istimewa sanget. Pagelaran wayang kulit yang patut diacungi jempol adalah panitia. Kok iso, kok saged? Untuk mengantisipasi bludaknya para penonton. Leres. Khusus panitia malam hari ini menyediakan jeding ukuran 300 meter persegi. Jeding kok semono gedene, kamar mandi to kuwi? Lah niku ngarep niku gedhi niku. Tur meneh nggih termasuk apa niku mengurangi jatah konsumsi. Kok iso? Biasane konsumsi beton jaba niki khusus dihandle oleh panitia dari UNESA. Contone? Iwake mancing ke ngarep mriku nggih. Kalih ngarep tuku kreco niku. Wah, hebat luar biasa. Nggih. Mboten mokal Mas Cahyo bahwa UNESA itu menjadi tolak ukur dunia pendidikan sivitas akademika di Negara Kesatuan Republik Indonesia. Leres. Karena yang memegang tapuk pimpinan, pucuk pimpinan panjenengane Cak Hasan hebat luar biasa Mas. Hebate pripun? Ayo Nek yen di jenengan dalam pirsa. dunia pendidikan kabeh pun pirsa siapa Cak Hasan itu. Tapi ada yang lebih spesifik, ada yang lebih spesial lagi kehebatan daripada Cak Hasan. Apakah itu? Tokoh budayawan, tokoh seniman. Dia adalah pimpinan Campur Sari New Kampret. Waduh. Sampeyan kok ya ngerti ngono Lah lho. pripun, kula itu slogannya Cak Hasan ini sampai kula apal. Apa? Satu langkah ke depan, Unesa rumahnya para juara. Lho, pripun melu usul tapi 750 tok lolak-lolok. Wah, jan repot tenan kok musuh. Niki nuwun sewu lho, Mas Yaya. Lho nggih. Mas Yo ala tanpa rupa. Mas Yo to kados ngeten iki. Niki termasuk pesenan dari Bapak Rektor. Cak Mondol niku. Pesenan Pak Rektor. Pesen pripun? Bagaimana suasana bisa terang benderang, cuacanya menjadi baik, tidak ada hujan setetes pun berkat Mas Mondol. Kon gawakno dagelan sing rupane kaya cok bakal nggih niki. Niki wonge. Ya, Mas, ya. Cok bakal ki ndoke siji kok. Lah ndokmu pira? Loro. Ya keceken sitok ta, wong ki nuwun sewu. Panjenengane Mas Cahyo Kutadi itu profesi sebagai seorang dalang, artinya dia tuh mikul dhuwur mendem jero, menghormati terhadap profesinya. Leres. Dalang busana busana sing besus, nganggo blangkon blangkon sing trep, nganggo beskap beskap sing apik, semono uga aku bareng kowe iki lho. Sirah Nyapa? sirah diblangkoni kok iso gak akur blas iki lho, jane piye ta iki? Lah iya. Antarane ndas karo blangkon kok gak rukun iki jane piye ta? Wong iki anggon-anggon ki mbok diterepne. Ra trepno piye? Ya sing pas kaya Mas Yoyo ya pas, aku ya pas, kanca-kancane yoga ya pas. Kowe iki gegeden blangkon iki, klodo iki lho. Iki mau kok ngomah ya pas. Lah kok iso klodo? Barang teko kene iki angine buanter, hawane adem lho. Ndasku malah mungkret. Apa nek wong ndas Kudune iso lak ya sing mungkret? Serasi, nuwun Serasi, sewu. Wong Kados Cak Yuda kemawon le dandan Ha. ya besus apik kaya ngono. Besus apik. Kaya Panembahan Senopati. Panembahan Senopati. Sampeyan iso kaya katembat ngono lho piye? Katembat sakmene kupinge sak pira? Wong kuwi piyayi luhur rumiyin nate dawuh nggih to, Mas, ya. Pripun? Wong kuwi ajining diri kuwi saka lati. Lati. Ajining raga saka busana, ajining awak merga saka tumindak. Kene ya apal ngono lho kowe. Ya apal kowe. Ajining diri saka lati. Wong ki tergantung omongane. Wong ki nek omongane apik, suarane apik, kuwi mesti payune larang. Contone Mas Cahyo. Suarane penak, suarane kong dirungokne kepenak, akhire ndalang payune ya larang. Ngene iki lho 100.000 gak kena dinyang 100 juta. Wah, wah, wah. Dadi nek suarane apik, mesti payune larang. Bu Kesi ya semono uga, sewengi ngene iki 25 yuta. Mergo suarane apik. Apa wae angger suarane apik, mesti payune larang. Wis mesti. Mesti. Kowe ngerti sapi? Lho, sapi ya ngerti. Suarane piye? Wah, ngono. Ming muah ngono tok. Iya. Dek besar ndek ben lho, sapi ki lho payu 250 yuta. Ming muah ngono tok. Iya. Lah Pak Yoyo, suarane apik kok ngono. Heh. Payu 150. Lho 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 kok dipadakno karo sapi iki piye to? Menungso karo kewan dipadakne. Masa enek dalang kok mbok padakne karo pedet ki lho. Wong sapi suarane ngono payune yo larang ndek ben Lho, kok. tegese kuwi ajining diri saka lati, ajining raga saka busana. Nggih to, Pak Yoyo? Leres, nggih. Wong ki angger busanane apik, busanane besus, mesti payune ya larang. Contoh Pak Cahyo Kuntadi. Cara kejawen jangkep gagrak Surakarta, mulane payune ya larang. Ibu-ibu waranggono gawe kebayak, gawe sanggul, gelungan, payune ya larang mergo brukut. Apa wae angger brukut, angger rapi, mesti payune larang. Ora mesti. Lah kok iso ora ngesti lho? Kowe ngerti purel karaoke? Alah, sik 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 sik, iki lho, iki lho. Bocah iki kok mesti to iki iki lho. Ih, Bleset nang jenenge, Unesa Pak. barang kok iso. Lah jaremu presiden mau piye? Brukut rapi ki mesti payune larang. Lah purel karaoke kae lho. Roke sakmene. Heh. Sakmene kae sewengi iso 3 yuta sampai 4 yuta. Lah presiden brukut ngene. 750 iki paling pol. Wah, nuwun sewu Mas Yaya. Kuwi aja dipotong dalange. Diterangke kuwi niku Cak Yuda. 750 aja dipotong dalange barang. Nuwun sewu. Ini perlu diklarifikasi agar masyarakat dan semuanya itu paham dengan apa yang sampean omongkan. Piye? Kowe kuwi padha karo menjatuhkan harkat dan martabat seorang profesi dalang dan waranggono. Seniman dalang terutama ya. Ya. Dalang itu adalah profesi yang sangat terhormat mergo dalang kuwi jarwa dosoke ngudal piwulang. Piwulang sing luhur, sing apik ayo dinggo, sing elek ditinggalne. Mulane dalang kuwi gawean sing paling abot. Rungokno kupingmu. Wong dalang kok abot, apa ngangkati gamelan? Apa ngangkati debok? Kok muni abot? Lah terus lho dalang ku kerek. Sik to, sampean ki ora ngerti, ora ngrasakne dadi dalang. Nun sewu. Kuwi wis saka kene, ki pikiran, mikir sanggit, mikir cerita, mikir lakon, mripat nyawang wayang, lambe omong sewengi utuh, ya to, tangan serakatan mergo ngobahne wayang, urung sikil. Sikil ya jejak, jejaki keprak. Tur ya melek, tekan sore tekan pada esuk dalang ora turu, melek terus. Lah yogane apa ya turu? Wong ya melek teko esuk yogane. Nyuwara terus lho, nyuwara terus. Lah sindene apa ya bisu wong sindene nyuwara teko esuk. Wong dalang gayan kok mok karek lungguh karo hong cek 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 dok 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 dok. Abot kaya wah ngangkat gamelan. Ngene lho sing tak karepne, abote dalang iki kok ora perkara usung-usung gamelan, ora kok perkara angkat-angkat debok. Abot seorang dalang sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini itu tergantung dalang. Rungokno kupingmu. Ora iso. Lho kok dintahin. Ora iso. Ora iso piye? Sukses dan tidaknya pagelaran malam hari ini tergantung karo dalang. Ya ora. Suksese pagelaran bengi iki ora saka dalang. Lah saka apa? Tergantung solar. Tergantung genset enek solare. Oh. Genset dikai solar. Oh. Berarti malam hari ini isone sukses perkara genset enek solare. Oh. Berarti sing penting solar karo genset. Solar karo genset. Nek ngono sing penting ya ora solar karo genset. Lah apa? Sing penting ya kuwi pom bensin. Enek solar, enek genset, ora enek pom bensin, arep mbok uyuhi gensetmu. Lek entek ya. Nek entek. Oh iya. Lah nek ngono sing penting ora pom. Lah sapa? Sing penting bumi. Wah, sing penting bumi. Lah kok iso? Enek pome, enek bumine arep mbok encepno nang tipomu. Berarti sing penting bumi. Lah nek ngono sing penting ya ora bumi tok. Lah apa? Sing penting ya air karo tanah, tanah air. Kalau tidak ada tanah air, mana mungkin ada bumi. Tanah air juga penting. Gitu Pak. Leres. Nek ngono sing penting ora tanah air tok. Lah sing penting sapa? Sing penting Allah Subhanahu wa taala. Alah. Wis mbok parakne. Lah dijujuk kuwi yo entek pisan kabeh. Mbok parakne mrono yo entek to Mas No. Mas No wong kok iso. Lah nek ora tak tindhek ngono engkel-engkelan sewengi utuh ya ora rampung-rampung. Ora rampung-rampung, kita itu harusnya bangga. Kula panjenengan nderek remen, nderek bingah, nderek seneng karena apa? Universitas Negeri Surabaya ini iki termasuk nguri-nguri kebudayaan Indonesia, kebudayaan Nusantara. Nggih. Malah kepara ngurip-urip niki malah. Betul. Dawuhipun rum kuncaraning bangsa ki dumunung aning luhuring budaya. Kebesaran, kemegahan sebuah bangsa itu terletak pada budayanya. Iki padha karo ninggali anak putu bab kawruh kabecikan sebab mbah-mbah mbiyen nate dawuh Mas. Wong ki nek nandur kabecikan, nandur keapian kok nganti diturun anak putu niku insyaallah dadi ngamal jariah sing sae. Amin. Nandur kebacikan, mbah-mbah nate dawuh sapa sing nandur ki bakal ngunduh. Ya ta, sing utang bakal nyaur, sing gawe mesti nganggo. Iki terpenting harus kamu camkan. Piye falsafah mau? Lho kok jek takok. Wong nandur bakal ngunduh. Nek dipangan wereng ya ngunduh. Nek diterak banjir ya ngunduh. Wong utang bakal nyaur. Alah, tangga kowe utang kok malah minggat. Wong gawe bakal ngenggo. Lah iki lho. Wong duduk kubur nika parek dienggo dhewe. Wong duduk kubur niku ora dienggo dhewe, malah sing ra nduduk lho teko-teko kari ngletak. Nah. Iya. Wah, nuwun sewu, Mas ya. Pripun? Kowe iki aja mbantah karo Mas Yoyo lho. Mas Yoyo itu sebagai seorang dalang, umpama tataran derajat ning gone dunia seni, kuwi luwih dhuwur Mas Yoyo tinimbang awakmu. Tur nuwun sewu, bab umur ya ngono. Mas Yoyo kae luwih tuwa, awakmu luwih enom. Pengalamane akeh sing tuwa tinimbang sing enom. Apik sing tuwa tinimbang sing enom. Kok mbok bantah ki lho? Kuwi wis mesti. Mesti apik sing tuwa timbang sing enom. Weruh Sengkuni. Sengkuni wayang ya roh to, Mas. Roh Puntadewa. Roh Puntadewa aku. Sengkuni karo Puntadewa tuwek endi? Tuwek Sengkuni. Apik endi Puntadewa karo Sengkuni? Apik. Oh iya ya. Ayo. Bener kuwi, apik Puntadewa kok. Luwih enom kok kuwi pancen. Gak, maksudku sing mbok nggo contohi aja wayang ki lho, aja mbok nggo contoh wayang. Lah, manggon ning wayangan. Nyontoh daharan sing disuguhne ning nggo transit mang lho. Terus maksudnya? Buah-buahan. Buah-buahan mau kan kowe mangan ta? Eh. Mangan jeruk apa ora? Mangan. Legi apa ora mau? Legi. Mergo tuwa. Nek enom kecut. Lah, gedang nek tuwa. Legi. Nek enom sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwa mesti luwih enak tinimbang sing enom. Rungokno kupingmu. Sik, aku tak takon. Apa? Bojomu ning omah tau kelan bung ora? Tau nyayur bung ora? Tau jangan bung ora? Sik, sik, sik ya, Mas ya, sik ya. Jarine panganan. Jeruk iya. Heh. Jeruk iki nek tuwek, legi. Nek enom kecut. Gedang nek tuwek, legi. Nek enom sepet. Dadi panganan apa wae, kuwi nek tuwek mesti luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop, aja mbok bantah. Panganan lho ya. Ya. Bojomu ning omah tau kelan bung, tau jangan bung ora? Ngene lho, Mas, jeruk ya. Jeruk kuwi nek tuwek. Ya. Balik jeruk nek iki lho. Jeruk kuwi nek tuwek legi, Mas. Nek enom kecut. Gedang nek tuwek legi. Nek enom sepet. Sepet. Dadi panganan apa wae kuwi nek tuwa luwih enak tinimbang sing enom. Hup, stop, hup, hup. Panganan lho ya. Iya, iya. Bojomu nang omah tau kelan bung ora? Tau jangan bung ora? Ngene, Mas ya, jeruk iki. Jeruk neh. Kok iso? Lah, aku nuwun sewu, wong daerah Mediun, Ponorogo, Ngawi itu sudah terbiasa dengan sayur bung atau jangan bung. Ya mesti kulino tuh aku mangan jangan bung. Lah, kae sing dikeloke sing tuwa apa sing nom? Ya ora mesti, sok-sok tuwek, sok-sok enom. Kok ora sing tuwek ae? Ben nyogrok cangkemmu. Wah, kok nesu lho, kok mesti Ya nek nesu. ndi jangan bungi mesti pring sing Jangan nom. bung ya pring sing enom. Lah, iki ya tegese iki papan nggawa empan. Kowe kan ya paham to. Nuwun sewu lho, Mas ya ya. Nggih. Setelah saya mengamati dan saya membaca sedikit tadi saya membaca, ternyata UNESA itu menelurkan generasi-generasi yang hebat dan berkualitas, banyak yang lahir dari UNESA sini. Betul. Nggih. Salah satu contoh Bapak Rasio, mantan Sekda Provinsi Jawa Timur, dulu juga alumni sini. Nggih. Wali Kota Madiun Bapak Maidi, Pak Maidi. Dulu juga alumni sini. Leres. Malah guru kula, Sinten? budayawan napa menika sejarawan ingkang kondang kaloka, mantan Ketua Les Bumi Pusat, Al-Maghfurlah Kiai Haji Agus Sunyoto ingkang Suwardi. Damel Atlas Wali Wali Songo Songo, nggih. Niku juga lahir di Universitas Negeri Surabaya. Hebat, hebat. Lah, nek kowe iki apa iki lho? Lho lho. Kowe ngenyek aku e. Apa? Lho, aku tau ning ITS, Mas. Aku ora alumni kene aku. Kowe dudu alumni kene. Aku ora alumni kene. Tau ning ITS. Ning ITS. Institut Teknologi Surabaya. Sing ngomong sapa? Lah, ITS? Ider Teh Sosro. Wes, wes, wes. Malah tekan dindi. Tapi nggih nuwun sewu lho. Pripun? Nek Mas Mondol kados ngeten iki, nuwun sewu, panjenengan niku ada pepatah mengatakan guiri lusi jalma tan kena kinira. Leres. Mas yo to Mas Mondol kados ngeten. Mas Mondol niku salah setunggaling traing kesuma rembesing madu tedhaking andana warih mijiling amara tapa mboten trae wong pidak pejaraan. Bingung sampean mesti nangkep omongan kula. Edian. Yo, aku yo bingung. Ya, kowe iki lho tak pamerne. Sapa sejatine Mas Mondol? Traing kusuma rembesing madu, Mas. Nek panjenengan dalang paling mung Ki Cahya Kuntadi. Ki alah kula dagelan Cak Yuda Mondol niki titele RM. Raden Mas. Remukan menungso niki lho. Dadi raine ajur kabeh. Tapi sivitas akademika, pendidikannya enggak kalah sampean. Sarjana seni ta? Nggih, magister seni. Nggih. Alah alah alah, mondol niki IR, Mas. Insinyur. Ider rokok. Dadi Sales, Pak. Tapi Alah, enggak sing ora. patah semangat. Kita menghibur malam hari ini untuk bapak-bapak rektor, bapak ibu wakil rektor, bapak ibu dekan, bapak ibu dosen, dan semua mahasiswa menghibur karena ini adalah malam penuh kegembiraan. Disiapi pesinden. Berhak menika, nuwun sewu, dipun wenangaken milih, Mas, menika. Monggo. Sing ndi sing mbok pilih? Nggih. Sing Mas iki ini lho. ya sing bintang tamu. Sing iki lho. Eh, aja ta, kuwi wis kotot. Sing kono ae lho. Istilahe lho, Sing kono lho. Sing kono lho. Kok iso? Kae lho enek Mbak Lintang Cairo. Eh. Lintang Kairo. Lah iya, diaturi jumeneng kok wawan pangandikan guyon parikena karo Mbak Lintang. Tuduk, tuduk. Nah, Monggo monggo Mbak Lintang Kairo. Was wah wah, Mas Mondol. Awake dhewe bengi iki kaya kejugrukan Gunung Sari kaloberan segara madu, ketemu karo wanodya ayu rupane mbranyak pasemone kulit kuning ngemu giring pengawak menjangan ketawang guaya mawa teja ngemu sudama. Wah hebat, mila datana momo kaliyan Cinandra pasuryane kurang candra luwih warna prasasat widodari sing ngejawantah. Yo yo yo. Idune lho. Moncrot-moncrot teko kene-kene. Karepku ben mbok nggo raup ngono. Kok iso iki Mbak Matur sembah Lintang? nuwun sanget, Om Yuda. Nggih, Dek Lintang. Sugeng dalu, Om Yuda. Dalu, sehat nggih panjenengan? Alhamdulillah sehat. Panjenengan pripun, Om Yuda? Kula nggih sehat. Alhamdulillah. Rawuh mriki wau jam pinten, Om Yuda? Kula jam 8 pun dugi mriki. Jam 8 pun dugi. Nggih. Piye isuk menapa ora kurang isuk kuwi, Om Dalu Yuda? niki wau jam 8 dalu. Jam 20.00. 00. Alhamdulillah. Jenengan jam pinten? Jenengan Iki sapa to, Pak De? Kok wani-wani nganu bokongku? Lah iki lho nek blekok moncrot lho. Ora sampe moncrot ya. Lah nyapa? Ya mung cemet ngono tok. Iki kowe iki kok iso polah kowe ya? Ora sopan blas lho. Ora sopane mapane nggon ndi kowe kok iso ngelokne ra sopan? Wong kenalane biasa ya kena. Sopan lho, Mas. Nganggo ngene-ngene barang napa? Ya sopan itu namanya adab. Adab ya to, adat ketimuran, tradisi unggah-ungguh subasita, tata krama wis pantes ngene iki lho. Monggo Pak, monggo Dik. Lah kan menunduk ya, Mas, ya merendah ya. Tapi kan ya lihat kondisinya seperti apa. Lah kok iso? Wong ning mburine iki enek wong iki ya aja mung pledang-pleding ngono ora sopan. Lah kudune piye? Nek ning mburine enek wong iki lho, lah kenalan pripun Cak Yuda kabare? Kula nggih sae, Mas Mandel. Alhamdulillah sehat to. Kula nggih sehat. Alhamdulillah padha sehate. Pak niki stres to, Pak niki. Kucul kowe suwi wi. Wah, nggih nggih nggih. Ayo kene. Pripun kabare Mbak Lintang? Pak nggih sehat. Ah, ngene ayo nek mburine nek wonge kan ora. Iku akhire Cak Hasan saka ngisor jane mondol kae nek apa to ngono kowe. Ruwet nek kowe iki kok iso. Nggih, sugeng dalu Bapak. Alhamdulillah. Kota Tahu Kediri. Nggih, Kediri. Panjenengan pripun partosipun? Sae. Alhamdulillah. Ucapan terbaik untuk kampus Unisa piye, Cak? Coba panjenengan ucapan terbaik. Alhamdulillah. Dalu menika kula saged sowan dhateng kampus Unesa. Nggih. Nggih, alhamdulillah diucapkan selamat malam sugeng dalu kagem sedaya mahasiswa dan mahasiswi dari Unesa dan juga Bapak Rektor dan Ibu Rektor Cak Hasan nggih sugeng dalu Bapak. Niki kula nimbaline Bapak mawon nggih. Bapak mawon nggih Bapak. Cak juga boleh, biar akrab dipanggil Cak. Oh, Cak mawon mboten napa-napa. Kalau Pak Hasan manggil Cak, kalau ini Cuk. Mukanya lho disesuaikne karo wajah. Mesake lho, Pak. Awakmu aku Cuk. Lah kowe nek nyeluk awakmu tel. Nesu lek kowe. Nesu. Sugeng dalu Cak Hasan. Ada Bapak Wakil Rektor juga rawuh nggih. Rawuh. Rawuh. Lan segenapnya nggih. Pokoknya mboten saged kula sebat Dosen, staf pengajar, semuanya lah. Semuanya pokoknya rawuh ing dalu menika. Nggih, mbok sebut sitok-sitok jam 8 esuk lagi bar malah. Nggih. Sugeng dalu, alhamdulillah. Mbak, sore ini tadi Bu Rektor sudah request lagu juga. Nah, kuwi Apakah apa sing lagunya? dikersake, Nduk? Dalam? Sing dikersake apa, Bu Oh, Rektor? nggih, niki Bu Indah? wau lho, Pak, nun sewu. Nggih. Ini tadi requestnya juga ada yang dari online juga ada, Bapak. Nggih. Ini dari Ibu Rektor ngersakaken tembang Caping Gunung. Oh, nggih, cocok. Nggih, Wah. yang nyanyi Mbak Lintang Koirul piye lagi? Mbak Lintang Koirul. Mbak Lintang Kairo. Kairo, Bu, jenis Koirul. Sing leres Nggih, niku, Mbak. siap, Bu. Nggih. Lintang Nggih. Kairo. Monggo diaturake coba Caping Diaturake, Gunung. diaturake. Men saya gayeng dijengglengke. Nggih. Oh, Sing jengleng nggih. Cak Yuda karo Kula Cak Mondol. kalih Cak Trondol. Masa niki dijembeng? Eh, Jengleng. Jengleng. Piye to jane iki? Dari Jogja juga ada, Bapak. Nggih. Requestnya minta lagu Angenteni saking Laras Ganendra. Nggih. Panggul Candirejo Semanu Gunung Kidul Yogyakarta. Ya, mangke anu Bu Rektor rumiyin ingkang dipun Oh, rumiyenaken Mbak Lintang. Nggih, Bu Nggih, Rektor. siap. Monggo pangkur Caping Gunung. Ngene lho dicopot nek jengleng ngene lho. Adem lho. Bu Rektor jare sirahe mondol jare kaya lato-lato. Lato-lato, atra ya tenan. Malah enek sing ngarani jare kaya bakso beranak bareng. Ngawur iki. Lah apa? Iki dudu lato-lato, dudu bakso beranak. Lah iki apa? Iki ngono tahu bulat. Digoreng dadakan 500-an langsung mbok dilat. Kok nesu lho. Lho Jenenge biasane Piyai Gundul suarane apik ya. Apik, suarane apik. Yai Gundul suarane apik. Mengke kersane nyuwara mengke. Jarene sapa? Contone enten lho wiraswara Gundul swanten ing kae. Monggo Mbak Lintang, Nggih. pangkuripun. Aku sik sing jengleng ya. Oh ya. Ya gentenan ya. Ya. Enggak. Saben bengi nyawang konang. Wah, kompak, mantap luar Jan, biasa. Piye, apik, Mbak? Mas. Jenglenganku piye? Puwen apa, Dik? Ah, aku wae. Pokoke aku angger bar jamu ndok bebek yes. Yo, jamune ndok bebek. Jelas ta. Sak tarangane. Ayo. Nah, ngene iki Ayo, Om ganti. Yudo kan penak. Jajali jenengan pripun? Ayo. Ganti, Jajal ya, Mondol. ganti kene kene. Iya. Durung. Durung. Teni kene lho. Goblok. Durung. Lah memang Ah, pindho. Susu ae iki. Ben nembang sik lagi jengleng. Yen memajang amung karo janar kuning. Alah, alah, alah. Kuwi ge Sebentar, apa Arum. kok ora muni? Ya. Lah. Alah, alah, leh muengkres e kaya ngono ya ora muni ngono lho. Contone Pak Yudo, contone. Wonge kaya aku, cukup Lho. ngene tok ae. Ya. Lah. Penak. Kuwi kayake kurang dhuwur ya, Kurang Mas, ya. jajal kowe. Kowe lho. Oke. Ya. Ya. Yo. Lho, piye Watos tapi ya, iki kok Mas. iso ra iso lho. Lah ya. Kaya kuwi lho, Mas. Kaya Piye, kuwi sing cetha piye piye? maksudnya piye nek pas kowe Pas aku Nyolot. nyolot, medune langsung medune mak jeleng. Oh, mak jleng. Ya, Jleng. oke. Iya, Sing iya. jelas sing cetha ling komando ya. Dirungane. Ya. Nek pas aku ngumpul medun mak jeleng. Oh iya Ya, iya, betul, bisa. paham. Nggih. Dan dulu dande. Ya. Jleng. Ora cangkeme, Mas. Lah Lah piye Lah ta? piye to mau njaluk dijleng ngono lho. Gamelane lu tabuh bareng. Kok iso nganggo cangkem. Siji-siji. Iya, Mas. Goblok. Ditabuh bareng. Oh, tabuh bareng, tabuh bareng, tabuh bareng. Iya, tabuh bareng. Nggih, tabuh bareng. Ya. At. Angel mong ngomongane. Gentenan wis tak. Oh, gentenan. Oh, nanti gentenan. Piye to njaluk Bareng kok gentenan, iya, Sing ngendang yo gak paham Mas Budil lho. Anu timbul lho. Kok iso Mas Mbul tim gentenan? Gentenan, Mas. Ya. Oh, ndang. Ya. Lho, gentenan ta wisan? Wis gentenan lho, Mas. Gentenan lho. Kuwi mau wis gentenan lho ya. Bener. Bener kotlok kowe. Wong kok nesu lho kok iki sampeyan kok malah. Sing ngene lho tak warai. Lah, ngomongane angel ya. Mandura. Mundura. Mundura. Heeh. Ayo, Nduk. Kembang wae wetan guna Penak, Mas. Gintung-gintung. Enak. Pengen berawe. Ayo mondol, ndang gentung-gentung yo. Ji, ayo, siap-siap. Ji rolu. Yo. Iso apa ora tapi kaya aku ngene iki lho. Ya tangan saka kene, lah bokong dijokne. Monggo, Mas. Enak. Nggon iki lho moe. Jajal tangane ngene. Nah, tangan ngene, bokong ning guri. Jokne. Tang. Yo. Alah, ketok iki lho, ndel ketok kene lho. Kene lho ketok. Ya jajal. Mbak Winong, yo. Urung Ora muni wae iki piye? Ora kena. Iki ketoke, iki ketoke. Lah iki. Ora kena iki berarti. Ibu Kesi, yo. Ora iki berarti. Ora muni. Ora kena iki. Terus. Yo. Nah, terus. Terus. Pon. Ambulan. Pun Mas, larine pun pejah. Pun. Sampun Pak, larine pun pejah, pun aman. Lah. Piye Mas? Tukokno ndrok aku. Wis kok iso. Ketok ya cocok sampean karo anu. Mau enak. Ya, palarke. Pacitan. Oh. Sakil. Cangkeme urung. Ayo. Bedelmu kok iso. Piye? Umpakan. Eh? Iso kaya entek-entek. Modelmu lho, saking senenge kanca-kanca kaya ngono entek-entek lho. Maksudmu lho piye? Rantang tentek. Mergo seneng nabuhi Iya, kowe. Mas. Soalnya jenengan lek joget po enak ngono lho. Makane Pak Rektor langsung Diterusne. Pak Rektor langsung WA aku. Pesen kowe gak oleh mulih. Lah, Kenapa? Arep dituku. Nggo apa? Nggo cethik geni. Dadi kowe Receh apa piye? Saking senenge kok ngantek lho gemujeng lho Pak Cak Hasan. Arep mateni wong. Kok diaturi nembang kok Cak Hasan. Oke. Niki nggih. Panas udan. Cak Yuda parian, ayo. Parian nggih. Bab Dies Natalis Unesa. Oh, Dies Natalis Unesa. Nggih. Buah markisa manis rasanya, Unesa jaya selamanya. Wah, Genduk lintang, lagi aja kalah. Ayo. Nggih. Ini Ayo, khusus ayo. buat Ibu Rektor dan Bapak Rektor, Pak. Boleh, ya. Tuku kompor Asik. ning Irian Jaya. Minggat. Bu Rektor dan Bapak Rektor, mugi semakin jaya. Amin. Ayo. Pak, benjing kula kuliah teng mriki pareng nggih, Pak. Boleh nggih, Bapak? Wah, dikasih beasiswa. Wah, luar biasa, Diparingi Cak apa? Yuda. Paling Paling beasiswa. Beasiswa. Tak mondol ya arep diparingi bea cukai deh. Oke, kayak biota Luar biasa. juga. Terima kasih banyak Cak Hasan, Bapak Rektor dan Ibu. Nggih. Wah, nyuwun pangestunipun panjenengan mawon. Mugi-mugi kula saged kuliah dateng Unesa. Unesa. Nah, parian wis. Seneng aku Mas. Sampean Hasan. parian ya wis. Iya. Eh kowe ndul. Oh iya, iki mau keri ya durung Masa aku ya? parian Ya ya. iya. Nano neno. Nano neno. Eh, Iki lho kata-katane. Goblok ora umum. Awan-awan. Awan-awan. Jonggo sah pitik. Janggo sah pitik. Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Lah lah. Gila-gila lambene. Oh, kok Saru seniman. Saru, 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 Jan. saru. Kalau kalau dirogohne kalau dirogohne kalau. Lah kalau kalau ndang medun. Kae lho. Lah kae Ndang, lho Mas. kae kok. Diawe kae lho Mas. Kene lho. Metu kene lho dalane. Budul cengah. Aku pengen melu. Aja aja. Ben kae ae lho. Ben gundule ben golek dhuwit. Lah ya kaya Awan-awan. tuyul malah taluntul ning kono. Sah pitik. Lah terus Cak Hasan kula nyuwun dhuwit. Makasih. Makasih. Bu Rektor. Eh, Wes, merembet nang ndi? Wes, Eh? kuwi ae wes. wes. Wes, ndang rene. Bapak maring mosok ibu gak? Tapi ndang cepet rene. Mengke mawon nggih Bu nggih. Lah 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 lah. Ah, iya to. Wong iki. Oh. Suwun, Bu. Sampeyan dereng. Wes Mas. Kabeh, Wes kabeh. Mas. Malah Wes ndang rene. Ndi, Kowe nang kono apa nang kene? Aku nang kene ae ketoke akeh kene kok. Ora lo rene ae lho, aja nang kono. Akeh kene Oleh pira? 4 yuta. Kono kok piro jeremu 750 tok. Lah milih kono. Lah kene kene 4 yuta kono 750 tok. Kene lho, nang kene. Kene lho yup. Oh, rene sik, tak mundur rene sik. Ndang, tuyule wis bar golek dhuwit lho, Ndang. Nggen kuwi enek sak yuda. Napa nggih? Pelawakno njaluki dhuwit ning ngene pejabat-pejabat. Ya sukses sewengine, Sukses. Setruk akhire. Sesuk setruk nggih. Loh, Pundi niku? Loh, Nggen Pundi kula niku? Solo mriko. Bu Solo. Solo. Oh sing niku Solo wong kula Ngawi yo nggih mboten. Tapi Solo cedake Ngawi lho, Pak De. Biasane tuyul ni bar anu njikuk dhuwit to. Eh. Terus njuk mie. Njuk mie, Bu. Ora oleh. Tuyul edan. Tuyul edan. Lho. Ayo ki, entek. Sembah nuwun Pak Rektor, Bu Rektor. Mbah nuwun, Pak Nuwun, Nggih, Pak matur Rektor, sembah Bu nuwun Rektor. Bapak Ibu. Nggih. Pak dosen dereng. Lho. Sik kok. Panas udan, udan panas saling aling, Suling kumandang ngetan kali ulen masuk langganipun kaping ngono. Ono ya ngono. Minumane banyu bening Adik jaman berjuang jara kelingan anak lanang Cinta openi ning saiki ana ngendi? Jarene wis menang katurutan sing ati Tulung Agung yo, yo kencang. Iki apa lali ning gunung kadungi saka. Ayo. biasa. Pemohonan saking Ibu Rektor, terima kasih banyak Ibu dan Bapak. Nggih. Nggih. Menika lah sak menika gentos kula tak nanjakaken gawan kula nggih. Nggih, Oh, nggih. gawan-gawan no. Ngaturaken lelagon ingkang tren-tren ing era sekarang. Nggih. Monggo coba kaya apa Mbak Birgita Ayu kalian Birgita. Mbak Okvalica niki lare saking anu Nggih. Surabaya. Nah, Nggih, niki. putrane Oh, Mbak Okva. Pak Dari sinten niku nek Surabaya. putrane Pak sapa tau nek gak salah. Sapa Putrane to, Mbak Mas? Lisning kok. Lah Mbak putrane Lisning lah nggih. Lah, Alah lah Mbak Lisning lali aku panjenengan. Lah iya. Bersama Ayu nong sisan bertiga. Nang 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 pare dudu janganan kok sedakep pae. Iya, Mbak Winong. Oh iya, Nggih. bertiga. Ya ya wis dadi Bathara Guru. Nggih. Dalam lagunya Kusuma Wijaya. Kusuma Wijaya. Ayo. Ya, coba kaya apa diaturake persembahan untuk keluarga besar UNESA. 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 Anu Pak, sebelumnya ngeten Pak. Ini kan Piye? mesti kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa mesti kan sudah mengenal lagu ini karena viral di sosial media gitu Iya, Pak. iya. Heeh. Sebelumnya ral dulu Pak, kita nyanyi bersama-sama karena ini kan ulang tahun UNESA. Oke. Jadi kita Ulang harus tahun nyanyi UNESA. bersama-sama. Wong tadi Bapak Rektor, Bu Rektor aja nyanyi, masa mahasiswanya nggak nyanyi gitu Iya. ya. Setuju, setuju. Cemerlang, ide cemerlang. Cocok, Brilian, cocok. brilian. Hebat, hebat. Nyalakan flashnya, Angel lho golek nyalakan sinden ini flashnya. angel, angel. Angel. Brilian, brilian. Mau kan mas-mas mbak-mbak mahasiswa? Mau. Oke. Kita menggalau Nyalakan bersama. flash, nyalakan flash. Nyalakan flash. Nyalakan flash, ya. Angkatannya sok piro Mas? Gak mulai. Ayo Bir sing banter. Banter Bir. Bareng-bareng ya teman-teman semua yang tahu lagunya. 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa ami bui ayu sang rina Kusuma Wijaya. Hebat, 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 hebat. Kompak, kompak, jan kompak mau meneng. Lah ya kok gak semangat. Lah iya kurang. Ini kurang banter iki Cak Kurang banter, kurang banter. Mungkin agak ke depan, agak ke depan. Ya, Agak ke depan. sisi kok maju lho ki Iya, aku. iya, he. Banter apa ora Mas Mbak, engko lek gak banter tak ambung siji-siji lho sampean kok. Ndang Bir, ndang Bir. Atas ana Bir, leweken kono Bir. Bareng-bareng semangat ya teman-teman semua. Ya lagi Mana ya. suaranya? 1, 2, 3. Kusumaning ratri mangsa wiji kinanti mamatri sajroning ati kang suci lintang-lintang panjerana antariksa kami buwe ayu sang rina Kusuma Wijaya. Tepuk tangan untuk Unesa tercinta. Oh, bisa to Bir? Bisa Pak. Oh, Siap. sing ndratasi karo Mas Joko diajari iki barang kok. Oh gitu Pak. Materi kuwi nggih ujian semester. Ayo. Kusumo Wijaya bersama Madangkara untuk Unesa dan masyarakat Surabaya yang tercinta. Yo. Kusuma. Yuda. Damu. Cak Mondol kalian Genduk Lintang. Nggih. Kejawi para pamirsa menika ugi rena ing penggalih merga hiburan wonten ing Limbukan ugi kathah ingkang sutrisna lan ugi menjadi pengamat wayang. Nggih. Malah menika wonten lare sing umure rong sepira ket jam 4 sore pun dugi mriki. Oh ngaten nggih. Labib niku. Wah, Niku Mas anggere Labib. Limbukan kali goro-goro dhek mesti anyel. Nggih. Senengane malah nggen lakon. Mila ben adil semua dilayani. Leres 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 nggih nggih nggih. Ya guyon ya lagon ya lakon. Leres. Nggih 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 nggih. Uga ana sing ngersakake kutut manggung, Mak, engko diaturake nggen goro-goro. Nggih patut sanga mawon sae. Nggih. Ya, ripalungguhan iki rerakit mbacutne gelaring sanggit. Monggo.